Jadi gue amplop-amplopnya sampein, iya, isinya 1.500.000, ngerti kan Pak Ustadz? Oh, isinya 1.500.000, lah orang usai toketok sok bodoh, orang ngerti Pak Ustadz. Oh, sampein gue ngerti amplopnya jeleretnya warna abang kok. Tapi aku orang ngerti isinya, orang usah ngapusi Pak Ustadz. Is gena-gena Pak Ustadz sing ngutil, mau sekeluarga sing ruangan gue ngerti mau ngaku keluarga lan Pak Ustadz. Wah, ya Allah, Bu. Berarti sampean dalam satu bulan ini durung buka Al-Quran ya? Dalam satu bulan ini orang undang aku jenengan orang tadarus maning ya? Satu bulan ini sekeluargane sampean orang maca Quran maning? Kue amplop karena nang meja ketimbang ketriwal kue tak jogna nanggone mburi cover Al-Quran. Mana ditiliki? Akhirnya sang istri kaget, boli cepet-cepet langsung ke rumah, bareng tekan rumah mlebu ruangan, dibuka laniku Al-Quran, temenane si wutu amplop jeleret abang nang buri cover Al-Quran. Padahal sang istri wis cerita karo tangga teparo ke Pak Ustadz tukang kutil. Akhirnya malah ibu nesa keluarga kewirangan isine luar biasa ngune isin. Soalnya apa? Wis kena weleke Al-Quran gara-gara nuduh tanpa bukti. Yang kedua fitnah Pak Ustadz dicerita-cerita nakaro tangga teparo padahal durung ngerti asline. Akhirnya isin sakeluarga. Tapi Pak Ustadz boten dendam, boten dengki, boten jengkel. Barangkali gue tetap silaturahmi ke rumahnya. Karena memang dituduh yang enggak-enggak dan akhirnya sekeluarga pun jaluk ngapura gara-gara salah nuduh. Padahal Gusti Allah niku sesuai dengan prasangka kita. Dadi wong gue ajan duwe pikiran Allah terus karo tiang sanes nek wong duwe pikiran Allah terus maka nampak maring Allah ke dewek pun kelakuan sing Allah Bu. Tapi kita niki disuruh selalu khusnudzon, dipikir dhisik sedurunge ngomong supaya apa yang kita ucap pun doa-doa yang baik yang nampak sama kita pun hal yang baik. Soalnya in ah santum li anfusikum. Wong nandur apik pasti ngundue pun bakale apik. Soale arane wong nandur bakale ngun. Orang nandur kok ngunduh mungkin anu nyolong. Arane nandur mesti bakale ngun. Konsep nanggone Islam nandur apik ya bakal ngunduh apik, nandur elek bakal ngunduh elek apa ala? Cara kene elek apa? Dalam blesak. Iya nyong mok takon diomong budek mani. Blesak. Wong nandur apik bakal ngunduh apik, nandur blesak bakal panen blesak. Ning wong nandur apik be kadang-kadang panene rada kurang apik. Betul Bu? Maka sing nandur blesak ya jangan arep-arep bisa panen apik. Wong lagi sing nandur apik be kadang-kadang panene rada kurang bejak. Apa maning sing nandur blesak malah ngarep-arep panen apik? Ya pada bae mengharapkan kambing mengeong. Ah, takon ibune bukan kucing sing ngeong, mulane dirungok mandi sih. Ki pernah ngaji kaya wong tukaran padu. Ibune takon, bukan kucing sing mengeong, mulane dirung nadi sit. Ki bu. Dirungokna. Wong nandur apik, kan panene apik. Sing nandur blesak, aja ngarep-arep panen apik. Wong lagi sing nandur apik, be kadang-kadang diserang bereng, dipangan tikus, diserang hama, dipangan manuk, kurang banyu, kurang lemon. Kepanene ora apik. Masa sing nandur blesak kepingin panen apik ya mengharapkan kambing mengeong. Ora mungkin kan? Mboten mungkin, Bu. Sing kudune kan
Cacing mengeong, kambing mengembek. Panene nandur apik, panene apik. Nandur blesak, panene blesak. Tapi nandur blesak kepingin panen apik, kan mengharapkan kambing mengeong. Bukan kucing mengeong. Ibune ora paham maning ki nandur ora paham. Pantesan ngajine disuruh sampai jam 5 sore. Tak ulang ya, Bu. Niki. Nandur apik kan kepingine panene apik. Ya mesti dong, karena nandur apik, nguning rumah apik, panene apik. Nek nandur blesak, ya jelas panene blesak. Kue arane kambing mengembe, kucing mengeong. Wis bener kan? Bener, semestinya memang begitu. Tapi wong nandur blesak kok panen apik, kan ibaratnya mengharapkan kambing mengeong. Ya Allah ya Rahman. I mumpuni sabar, nemen pahalane ganjarane paling akeh nang ngene. Udah paham nih, Bu? Alhamdulillah, sudah paham ya, Bu nggih. Begitulah konsep di dalam Islam. Soalnya begini, Bu. Ada orang komentarin saya begini. Lah, mumpuni lo jual, gue beli. Kowe takon, aku yang jawab. Tapi nek ora takon, ngapain aku takon disit? Apa wong Islam nek api kayak gue, Bu? Apa wong Islam sing bener begitu? Lo jual gue beli, nek gue takon disit, nong jawab, nek ora takon, nyara takon disit. Apa bener wong Islam kayak gue? Bener, tapi kan bener prinsipe deweke. Bener menurut logikanya. Nek gue aweh, nek gue mai, ya tetampani. Nek gue ramai, ngapain aku main disit? Apa bener wong Islam model seperti itu? Lo jual gue beli. Konsepnya Islam, surga akan diisi dengan orang-orang yang tuktiman haromaka. Mai, karena wong si ora pernah mai. Kita jual, yang kita tawari, entah harapan tuku apora, kan kita nawarin disit. Sing penting wis nawani. Mbu harap dituku, mbu ora. Urusan mereka karo Gusti Allah. Wong kita nikin nyate mung nawani. Maka entah mereka jawab ataupun tidak, mereka akan membalas ataupun tidak. Kita biasa mai, kok karena tetap orang ucap terima kasih, ngesuk mai maning. Kue, surga akan diisi orang-orang yang seperti itu, Bu. Memang angel, tapi itu ngendikannya Allah. Masuk surga pakai rahmatnya Gusti Allah, tuk timan haram, maka mai karawang sungguh pernah mai. Yang kedua, masuk surga pakai jalur yang dirahmati oleh Allah. Watasiluman koto aga silaturahmi karo wong sing ora pernah silaturahmi. Ana wong medot seduluran karo dewek, tapi tetep nang dalan ketemu kita takon, kita awe salam. Wis ditakoni tetep sifate padha, tetep kita datang ke rumahnya, kita silaturahmi dengan baik. Wis ditekanari ngomahi tetep watake kepingine medot seduluran terus, tetep kita ngrangkul. Niki sing diarani masuk surga pakai jalur orang-orang yang mau bersilaturahmi sama orang yang medot seduluran sama kita. Itu angel luar biasa ngungkuli sing pertama. Selapa tatap muka karo wong sing sengit karo jenengan, ataupun kita tatap muka karo wong sing tukang fitnah karo panjenengan. Rasane iku luar biasa. Aku dewek, Bu. Ketemu karo wong sing seneng gawe ala karo aku mbak nggih wong sing lambene nek ngomong kepengin tak kerus. Batin tok tapi orang adik kon mutu karena kita ngaji, karena kita wong Islam, kita mampu mengontrol emosi kita, mampu ngatur egoisme kita. Gelem takon disit malah ngajak salaman. Ah niki wong sing ngulurna tangan disit iki estu sing betul-betul masuk surga karena mampu dilarani tapi ora bales larani. Kenangane luar biasa. Maka kenapa kita harus menjaga silaturahmi dengan tetangga? Karena mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu. Yang iman sama Allah, iman sama hari akhir, orang-orang yang mampu memuliakan tetangganya. Bagaimana cara kita memuliakan tetangga? Jaga perasaan, jaga omongan. Paling susah nang masyarakat penjaga perasaan. Dek,
talang-talang banyu, talangnya nanggone gendengnya sampean. Tapi nek udan banyune nyemboro mari ngone terase tanggane. Ora mami diperintah, talange didandani. Pengertian dong. Wit-wit pelem oyote nanggone tangane sampean, tapi godhonge ngeyombok mari omahe tanggane. Ora mami diperintah, kuwi wis pelem ditutuwi. Pengertian dong. Jenengan selamatan kenduri. Tangga atau bedi undang, tangga perak selamatan yang jenengan aja nanti keliwatan. Pengertian dong. Sampean hajatan tangga perak usane tukang layos tenda, ya tendane tangga perak si dinggo. Pengertian. Wit-wit sawo oyote nanggone tane sampean, tapi sawone mentolo gedhe wone akeh. Ora ketan sedidik tanggane kon melu nyicipi. Pengertian. Ngapura nemen ge jane cerita sepele ya Bu ya. Tapi kan wis kebiasaan nang masyarakat. Wong kita hidup bertetangga mesti kurang lewe nyinggung bab itu, contoh maling. Tangga ngarep umah usahane marung. Nggone marung ternyata harganya lebih larang 200 perak ketimbang warung sing adoh. Kowe kira-kira sampean nggone belanja marang warung sing perak apa sing adoh? Wong ora jaga rasa. Lah gegecek diomongi. I mumpuni wong kaceke 200 perak. Ibu, 200 perak kan murah. Ih, murah nuping. Tinggi lagi nih 200. Kita nek wong Islam, pikirane kudu bijaksana. Ucap, ya Allah, nyong ngerti ya Allah kita gane aku gane satean, gane tutul, gane dagang. Lebih larang 200 perak ketimbang warung sing adoh mana ya Allah. Tapi apa-apa, nyong tetap belanja ring warungnya ya Allah. Karena saya hidup bertetangga, aku kepingin duluran sing apik. Walaupun lebih larang 200 perak, tak niati sedekah ngene belanja. Karena nyong ngerti kan anak itu si cilik-cilik. Anak barep kuliah karo mondok, nomor loro mlebu SMP, nomor telu apa mlebu SD kepingin nang madrasah. Wong ora ngerti nyong belanja ngrewangi anak yang gede pada sekolah. Ora apa-apa ya Allah, tolong gantinan rezeki nyong sing luwih akeh, sing halal, sing barokah ya Allah. Kau sih pikirannya bijaksana. Kena anak sih nampak BLT? Anak sih nampak PKH? Muka-muka sih berkahi. Amin. Anak nak kena maaf. Kudune nampak malora nampak anak? Anak. Aja cilik nanti. Nek panjenengan kudune nampak tapi malora nampak. Ngucap karo Gusti Allah ya Allah. Kula memang turun dadi wong sugih ya Allah. Aku kudune nampak tapi malah ora nampak ya Allah. Ora apa-apa, berarti jenengan nilai kula, kula wong sugih zahir batine ya Allah. Amin. Kak buku Bu, memang resikone gede buku. Sakjane arane maaf niki. Anane BLT PKH kadang salah sasaran. Mungkin bisa dari sistem kang dhuwur, bisa saking desa utawine. Tapi kudu kita saling sadar diri. Ucap dong karo buku Bu. Buku Bu, Pak RT, maaf bukan kula nolak rezeki. Kula isi nemen, kula wake sehat, omahe gedongan, ya durung sugih nemen sih. Tapi kae anak randa, anake cilik telu. Anak wong wis tua, gubuk reot, ora nampa. Tulung ge, bagiane aku diparing nah karo wong kae. Yeah. Dadah-dadah karo aku maksud apa? Kemulane tak sampai ke tanah kene ibu. Lek wis keseringan nampa umpamane kawit corona kami sampe rong tahun ya Bu ya. Diparingaken karo sing kira-kira nek kudune nampa. Siki BLT PKH nampane kenemen lho daginge, uleh berase, uleh urung duwite barangan, betul? Gantian umpamane ya Allah. Kula matur lah karo bukuwu. Bukuwu insyaallah kula rong tahun pun cukup gentenan ke. Anu walaupun wonge umahe gedongan, ya wonge katon mampu tapi anu randa umpama. Pada-pada ke anake ake tapi anu bubar ke duafa. Tolong ya buku bagiane aku giliran ngana diwek nakara wong kae. Kita belajar bijaksana seperti itu. Lah buk cerita apa? Nang kene cerita langkang isuk dadane yang punya kesadaran begitu.
Begini Bu, wingi kula ngaji, kula tesi mondok sampai hari ini. Kula tesi teng pesantren. Kula balik ngaji saking Purworejo, Jawa Tengah. Harusnya malamnya niku wonten ing Salaman, Magelang. Tapi karena ada peningkatan kasus di sana, pengajiannya izinnya dicabut sama pak kepolisian. Akhirnya saya nggak langsung pulang ke rumah, tapi saya sowan ke pesantren saya, ke dalam kiai. Kiai saya Kiai Haji Dailami dari Kalibeber Wonosobo. Saya tanya begini, kiai, ngapunten kula bengi-bengi sowan kiai, tapi kula kepingin ngaji, mau wonten ijazah saking panjenengan, muga-muga tambah berkah kula. Kiai kula ngendika, ya mumpuni aku baru ditelepon sama Kiai Sungada, Kiai Nekula Nangkroya. Kiai Nekula ngendikaken, tulung nek agi bulan Muharram kan biasanya santunan anak yatim-yatim piatu. Betul Bu? Karena memang mengingat Muharram itu jarene adalah bulan riayane bocah yatim. Tapi tulung nek ana pengajian apapun entah Muharram entah apa kok ada santunan anak yatim atau yatim piatu, tolong ditambahi tulisannya santunan anak yatim yatim piatu plus du'afa. Kenapa ditambahi du'afa? Karena terkadang di masyarakat Bu, antara bocah yatim karo bocah du'afa lebih kekurangan si du'afa ketimbang si bocah yatim. Memang niki tujuan utama kita kan memakmurkan bocah yatim. Wong ayatnya memang perintahnya begitu. Cuma teng masyarakat sering kejadian anak wong sing lebih kekurangan lebih membutuhkan ketimbang bocah yatim. Arepan melu munggah teng panggung nampani amplop wong tulisane santunan anak yatim yatim piatu. Sedangkan gitu apa bapak ibune lengkap. Panampa yang ranggone. Maka supaya ditambahi yatim-yatim piatu plus santunan du'afa. Mulane kiai saya bilang lagi, mungkin bisa jadi antara pahalane wong sedekah karo pahalane wong ngutangi kuwi luwih gedhe pahalane wong ngutangi. Soale wong arane njaluk diutangi babagi butuh nemen. Terkadang kita arane sedekah niku weruh, ya Allah ki wong kok betul-betul kekurangan teman ya, itu kan di penglihatan kita, aku tak sodakoh lah. Tapi terkadang bisa jadi antara pahalane wong sodakoh karo pahalane ngutangi lebih gede pahalane ngutangi. Sing terpenting maning gune ngutangi nganggo hukum syar'i. Jaluk diutangi 100 balik nakon tetep 100 aja di anak-anak penuh ke wong nulung. Arane sedekah nang Islam saking gampang yang jenengan teka temeriki Bu. Tuku balon putane. Jenengan uli balone, bakule uli duite. Kan sama-sama untung. Tapi Anda sudah ternilai namanya sedekah. Karena ngelarisna bakul. Contoh mali, jenengan tuku es. Walaupun manara kepingin minum, tapi karena melas dadi akhirnya tuku es, niku nilene sedekah. Jenengan ngutangi karo tanggane. Tanggane njeluk diutangi 100. Karena balik na 100 jenengan sedekah luar biasa. Karena nulung wong sing lagi membutuhkan. Sing penting aja sampai jadi rentenir itu. Oke, nah masyarakat ngerti agama sholat era ketinggalan maca wa ahalallahul bai'a wa harama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Sholat era ketinggalan dheweke maca Quran kudu direntenir ngelolas-ngelolasna duit manak-manakna duit. Ku nyece karo Al-Quran, ngenyek karo agamane Gusti Allah. Wong sholat kok dadi rentenir, ngerti hukum, kok dadi tukang riba. Kuwi kan arane ngece karo ayate Gusti Allah. Padha bae dheweke sholat.